Mbak Yofi kan nyontew tanganipun. Wadah lagi lah. Ilmuku wis. Ilmuku. Tangan apa? Tenan Mas. Tangane nyapa? Sinden sitok iki nuwun sewu. Iki dirabi iso. Ning yo iso kabeh wong wedok dirabi iso. Iya, kenek dirabi ning minuse sitok, Mas. Oh. Lek bocah tangan-tanganane kaya ngeten iki, tenan Mas. Nyapa? Iki masak sembarang iki gampang mecahne lemper. Lah kok saged iki lho, Mas? Iki tangane wong wedok apa petinju? Iki gak kena dirabi, Mas. Niki angel, niki kon masak olah-olah angel, Mas. Kang Mas Pati sido paksa. Karo gocelono. Kang Mas Pati. Lah, Akeh wong sing padha ngrungokke jare Tanjung wis wani selingkuh karo wong lanang liya. Boten Kang Mas. Kula menika namung tresno kaliyan panjenengan. Abang kandakno abang putih, kandakno putih. Saestu Kang Mas, kula boten tumindak sedeng dhateng panjenengan. Wilujeng dalu selamat malam Mas Semle. sugeng dalu Mbak Yu Cange Yu Limbuk. Alhamdulillah kita bertemu lagi Mas. Nggih, syukur alhamdulillah dalu niki saged kepanggih panjenengan wonten laladan desa Gandri. Gandri, Kecamatane Pangkur, Kadipatene Ngawi. Ngawi. Nggih. Alhamdulillah saderenge ngapunten Mak Cange. Heeh. Aduh, kula ten jero kaya disauna. Apa kowe? Ning jero somuk. Oh. Kipas yo kur cilik. Ning panggonane digolekne sing jembar Mas Semle. Alhamdulillah wonten koperasi merah putih. Koperasi Merah Putih. Bangunane enggal istimewa. Loh, istimewa ya Mas? Lawange jeding ndi lho? Kuwi cibuke cilik pisan. Lah niku kan belum jadi 100% Mas. Oh, ngoten nggih. Iya no. Tapi matur bangun kali Bapak Supriyanto. Supriyanto Selaku kepala desa Mbah Lurah mriki matur bangun Pak Supri. Wah, dan luar biasa kula ten jero kopen mboten karuan. Daharan saentene ditokne. Ditokne. Pecel pincuke istimewa. Istimewa pecel khas Ngawi. Oh, wedhus. Ya kuwi ya disumbutne to Mas. Marakne sing masak niku ibu-ibu PKK luar biasa. Heeh. Bu Uceng. Oh, kok Bu Uceng? Lah namine Bu Uceng kok. Oh, jenenge sing ngracik pecel kuwi. Bu Uceng sing seksi wirawiri. Wah, wonge kuru. Duh, Sumpah. Bu Deni sing anu bagian wirawiri ngurus daharane kanca-kanca kuwi jenenge Bu Uceng. Loh, nggih, lek sing bagian wirawiri Bu Deni. Oh, Bu Deni. Wonge langsing. Saking langsinge lungguh wawak lu kabotan. Sik to, sampean ngomong langsing kok warga masyarakat Gandri kok guyui napa lho? Loh, sebab Ibu Deni kuwi cilike kenemenen. Saking nemene kaya limbuk kaya lho. Lah kuwi jenenge lemu lho, sampean nek nggo jeloke Ibu Deni Mas aku. Tapi mboten napa-napa matur mbah nuwun. Warga masyarakat Gandri ternyata istimewa. Istimewa. Napa niku tasih purun nguri-nguri kabudayan Jawa. Heeh. Utaminipun wayang kulit. Wayang kulit Mas. Nggih. Napa kok jenenge wayang? Loh, ada artinya toh Mas? Ada no. Wayang kuwi enak artine. Wayang niku warisane nenek moyang ya uga wayahe sembahyang. Wayang kuwi warisane nenek moyang utawa kena winastan ya kuwi wajib sembahyang. Wajib sembahyang. Luar biasa no. Napa mlih dalu niki wonten desa Gandri. Gandri. Gan kuwi gandrung marang Gusti rina wengi ora tau prei. Gan kuwi gandrung marang Gusti rina wengi ora tau prei. Maksudnya ora tau prei piye Mas? Ndedonga marang Gusti memujudkan Gandri pada hari ini bersih desa adoh saka balak Poncobaya lan penyakit. Muga-muga desa Gandri tambah maju. Amin. Pancen sing disuwun kuwi Mas Semle. Nggih. Terus selanjutnya Bargan. Lah nggih Gandri gandrung karo Gusti rina wengi iki dadi siji. Oh, dadi siji. Nggih. Oh. Bapak Lurahe Supriyanto. Supriyanto. Kuwi ana artine ana tegese. Lho, jelas ada. Upama Pak Supriyanto iki mbok onceki ngono piye Mas? Walah, yo mblejet no. Lho. Kok iso blejet lho? Lah nyapa Mbah Lurah kok dionceki padane gedang po? Maksudnya iki ditegesi Pak Supriyanto itu artinya apa, maknanya apa? Sampeyan mboten ngerti? Ya ora ono pengen roh no. Sampeyan gak ngerti? Gak ngerti, gak ngerti. Muni sik macemple. Macemle. Ngapunten. Ngapunten. Kula pengen pirsa. Kula pengen pirsa. Krana kula pekok sanget. Asem iki. Ndang. Kok iso meka-mekane dalang lho? Meneng ora? Oh.
Lho kudu ngono. Ngono. Ben mbok dudu ya. Iso no. Mas Emle, Dalem Dik Akbar. kula pengen ngerti artine Pak Supriyanto. Nggih. Mergi kula ganteng sangat. Teko. Oh. Ganteng apa? Ganteng kok jomblo. Iya merga kula pekak sangat. Lah, Lah dudu ana saiki. tak didui. Dudu ana. Heeh. Gak klomo. Ya ora maksudnya diberitahu. Heeh. Moh enek tempe kok njaluk tahu. Maksudnya artinya Supriyanto. Su sugih pangerten miturut kandhane wong tuwa. Apik iki. Sugih pangerten miturut Kandhane kandhane wong tuwa. Dilanjut. Pri. Apakah arti dari pri? Prigel nata masyarakat Desa Gandri mewujudkan Gandri lebih maju. Pri niku. Nggih. Disambung yan. Yan niku tegese yan ora mikirke bayarane dhewe kapara gajine Bapak Lurah Bapak Supriyanto diwenehke masyarakat kembali ke masyarakat untuk sosial. Amin. Terus terakhir To. Apakah arti dari to? To mbok ditambahi to bayarane, Pak. Kok iso malah cerigis dremis lho sampean. Dremis sapa? Ning kene iki aja mbahas duit, aja mbahas materi. Nggih. Sudah menjadi aib jikalau seniman di atas panggung membahas materi atau uang. Ngono lho. Uang, duit. Heeh. Duit niku enten artine. Apa neh? Doa, usaha, iman dan takwa. Wo, sing mbok maksud duit ki ora materi bayaran ya. Loh, ya kuwi barang. Rumah saku kok Nyenengane kok senengane tak kira sumbut ora bayaran pentas ning kene rapopo. Tak kira kan ngono. Lho, mangsane Banyuwangi Ngawi adoh lho, Mas. Pucuk etan oleh pucuk kulon lho. Wong aku sampe kesasar ning Muneng. Adoh men to. Lah piye wong serloke minggu rono? Oh, ya ning kene kok kita nembis pisan. Engko nek wis kedua ketiga kalinya suwe-suwe Mas Emple apal karo Gandri. Gandri, alhamdulillah kula liwat mriki wo nyasar, Mas. Sherlock iki mbok sesuk dibenakne. Lho. Kok iso Sherlock dibenakne piye lho, Mas? Lah nyapa aku liwat sesek mobil ora iso mlebu kok. Lewat ndi? Sesek ngono kuwi. Lah Sherlock lah teko pundi? Kula kan teka daleme Abah Sakidul. Heeh. Sakirun. Iya sing Medion kuwi lho. Heeh. Kula liwat ke nyebrang kuwi Pasar Kijing. Wah, Apa? Kajang. Kajang iki pas rame, pasare sepi yo Kijing. Wis ya. Liwat kono. Terus? Nah, perapatan Wadungan to niku. Heeh. Nganan. Wet. Baru ketone Sherlock. Kiri, terus sampai 800 meter belok kiri. Tak tutne dalane kok papingan cuwilik. Lah kalau ndelok mati sesek. Jadi mobil reso muter balik mundur sak kayange. Atret mobilmu. Nggih, enek cacilik liwat bar ndelok wayang lho. Wah, piye? Napa Mas? Napa matamu ya? Lah piye mobil ra kenek kok. Iso nesu lho. Lho ra nesu pripun lho trek. Jembatane akeh lho kene Pak. Iya, berarti kene kan akeh bangunan. Bangunan luar biasa. Penontonnya luar biasa lho. Oh, ya ampun jan luar biasa kula semerep piantun pundi Gandri. Jan istimewa. Lanange ganteng-ganteng. Lanange jos-jos. Jokone ganteng-ganteng, prawane ayu-ayu. Ayu-ayu. Bareng sing tuwek-tuwek. Sing tuwek-tuwek nyapa lho Mas Emple? Tambah ayu. Salipan kalih kula Jokone kula tumbas niku ten ngisore Tugu Gapura niku kan bakul kopi niku. Heeh. Sumpah tahune jan. Wuh, Enak. kekamban Mas lek goreng. Sak mene. Lah iki ciri khase kene kok. Kula ngopi ten mriku to kali cah nom-noman. Ngopi karo cah nom-noman Gandri. Wah, cah nom-noman Gandri jebul yo ganteng-ganteng parfume salipan karo mak breng. Wah, Charlie Wet, Mas. Nganti iso menyimpulkan saking wangine mereke parfum apa ngerti ngantian Mas ya. Charlie Wet lanang. Cah nom-nom Charlie Wet. lanang Charlie Wet. Terus Sing wedok Scarlett. Parfume sing wedok-wedok Scarlett. Oh iya, terus. Bareng sing sepuh-sepuh, Mas. Sing mambu remason minyak angin. Tapi mboten napa-napa. Mboten napa-napa niku kan pun cepake ngomah. Arep nonton wayang. Hawane adem diremasoni ben ora masuk angin. Masuk angin. Nonton Dalang Akbar saking Nganjuk sing bagus dhewe. Lah ngono lho, iki aku junjungan ngono. Ora sembuk pekok-pekok niku iso ngono lho. Sekali-kali iki lemen ngono lho aku. Tapi yo sayang siji lho, Mas. Nyapa sayange nyapa? Mosok dalang laris kondang pacar bolak-balik putus.
Mbok kaya aku. Lho, lha sampean Lho, lamaran batal. lah malah sampean. Sampeyan ra ngopo-ngopo. Ora ngopo-ngopo Lah piye? sampeyan nuwun sewu saiki tak takoni Mas sampean Mas. Piye? Jenenge lek nyoto-nyoto wong lanang sing hebat tak takoni. Takono. Sebabe apa wong lanang kuwi kok demen karo wong wedok? Lho, ya fitrahe to. Quran sudah berfirman di Quran. Jeru. Tuhan menciptakan itu untuk berpasang-pasangan, untuk kalian saling mengenal. Lah koyo Mudin Ali Yusuf kowe. Lah, Loh, pancen fitrahe wong lanang kuwi kudu seneng karo wong wedok. sebabe apa? Loh, ya sebabnya wis fitrahe pangeran takdire Gusti Allah. Alah kejeron Mas. Loh, kok iso kejeron iki lho? Lah sampeyan tetekon karo Abi. Heeh. Penyebabnya apa wong lanang kok iso seneng karo wong wedok? Sebabnya wong wedok kuwi mempunyai 4 kelebihan. Wah, lah iki. Nek iki asli aku urung sinau, urung duwe ilmune Mas Emle. Makane sinau, sesuk ning omah moro nggawa pitik ireng mulus ya. Tak warai ya, Men. Cemani. Heeh. Kelebihannya wanita itu apa? Kok 4? 4. Yang pertama itu wajah. Wajah. Yang kedua dada. Terus Ketiga perut. perut. Yang keempat bawah perut. Jeru nih Mas. Lho, mosok ngopo gur dodo bawah perut ngono kok jero. Lho, niku wonten maknane kiambak-kiambak. Ya jelentreno nek pancen iso. Wajah. Wong lanang niku ngasih wong wedok bagian wajah itu ibaratkan kotak-kotak magetan. Kok iso magetan? Semakin dilihat semakin tambah gregetan. Oh, wajah kuwi magetan. Magetan semakin dilihat semakin gregetan. Oh, terus sabanjure dodo. Dada itu ibaratkan kota-kota Surabaya. Oh, aduh men. Lah kok Surabaya? Susu diraba tambah bahaya. Kuwi Surabaya. Terus sabanjure kelebihan nomor 3, Perut. kok iso perut? Perut itu kotanya dari Jawa Tengah, Semarang. Kok iso Semarang perut iki? Semakin mendekati daerah yang terlarang. Terus terakhir bawah perut. Kuwi upama kutha, bawah perut iki upama kutha apa Mas Emle? Itu mbok sesuk ae to Mas. Yo. Yo ora iso no wong kabeh wajah enek kotane, dada enek kotane, perut enek kotane kok. Bawah perut ya kudu enek kotane. Bawah perut itu ibaratkan kota dari Sidoarjo Mas. Kok iso Sidoarjo? Yang paling terkenal lumpur lapindo. Loh, kok iso? Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendu. Iya, aku saru ngono kuwi. Kono kuwi tidak mendidik. Ngono kuwi kowe mbok menyesuaikan to. Ndagel yo ndagel, materi yo materi, ilmu yo ilmu. Tapi mbok yo nyawang dalange iki jek Joko, urung rabi. Kok iso tekan bawah perut, tekan dada, diraba. Mbok yo menyesuaikan. Dalang iki agamis lho. Sing saru iki sampean. Dalang iki wong kusuk lho. Kusuk apa? Genan biasa ning guyangan. Wei. Nang guyangan yo ngeterne mulih kanca-kanca. Piye? Niku. Iya. Niku nuwun sewu Mas. Niku bahwasanya jenengan jangan berasumsi itu negatif. Lah nyatane lumpur lapindo sebelum bertempur dilap biar tidak kenduk iki khususnya kanggo cah wedok-wedok. Maksudnya wong tuwa lanang wedok nuturi anak sing jek perawan. Iki arepe rabi iki mau akeh godane, lek arepe rabi iki akeh halangane. Iya. Kula dituturi ngoten niku. Sakyahene ya ora tak nggo. Kok iso ora dienggo? Lah bapak ibuku ya pegatan kok. Malah jenengan. Wajah, dada, perut, bawah perut. Saiki deloken wajahe sinden-sinden Astabrata malam ini. Wah. 1 2 3 4 5. Niki sinten Mas? Sapa? Kok gede dhewe. Mosok Bayu nimbuk niki. Ngono. Sik tak hitunge sik. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kok iso 3 dhewe Mas? Lho, kok iso lho? Lah budhe niku lho. Ya budhe iku untuk ngemong kanca-kanca. Oh, sesepuhe sinden Sesepuhe Astabrata. sinden. Luar biasa kula mbayang niku. Kok iso bayangne? Kula ndelek Astabrata niki ping 1 2 3 menten ping sekawan to. Heeh, ping 4. Sampeyan titeni bar goro-goro. Bar gara-gara Mudhun lek gur pipas pipis. siden-siden to? Budhe sing pajak ku. Oh, ora tau Ngenteni banyu. Mas, Tanjakne ya Mas? Nggih. Nggo kanca sampean. Nggih. Sinten iki? Ayo sing asli saka Ngawi.
Oh. Nah, Mbak Yovika. Mbak Yovika. Itu asli dari Ngawi sini, Mas. Oh, nggih. Sing pundi piantune? Sing niku sing rambutnya murup. Kuwi rambut polekting. Nah, rambutnya blonde. Ayo. Sepote Mas, sepote Mas. Sepote Mas, monggo. Yo. Hey. Oh, Astabrata. oke. Yo. Asyik. Disapa Mas, sapa. Selamat malam, Mbak. Nggih, selamat malam, Cak Cem. Kok cemplok iki? Wis sak cem lho. Yo dikompleti to play ngono lho, Mbak. Lah yo penak kula ngoten no, Oh, nggih, Mbak Yop. Mbak Yovika. Yovika. Heeh, menika asli kota kelahiran Ngawi. Ngawi. Ngawi Ramah sini. Ngawi Ramah. Ngawinipun pundi, Mbak? Iya. Mbak, nika. Sik, Wah, gak. malah sampun hafal. Aku lek pade gak tak percaya aku. Lho pripun ta? Aku kok sik to. Apa wi mau? Aku ben iku teko Kayak Mbak Ede wis jajal. sik to kaya mau kerumak selenting kaya tau Nggih. roh wujude piye apa? Daleme pundi, Mbak? Kula. Nggih. Kula niku namung ler mriku lho, Mas. Saekeh mun dugi jane. Sakeh ki kur kono kuwi. Nggih. Kecamatannya ngendi to, Dok? Kecamatane Padas. Berapa menit dari sini? Nggih, kirang lebih niku 10 menitan. Cedak no. Padas. Nggih, Padas niku kecamatan. Desa Larang Banyu berarti ngono sampean. Lah kok iso? Lah Padas tok rene banyune. Niku wit riyen Mas. Lek mriki kan desane kan Gending to Mas niki. Kecamatane Gending niki. Kaya gendeng. Ha Pangkur Wis ya Pangkur. rodok ngetan sithik ki nanti. Kok iso ki nanti? Mari ngono Pucung. Dadi piyambire desa sak Ngawi iki dadi Mocopat. Iya. Iki lek disapa sik nek petuk wong wedok kaya ngene iki kudu gandrung ora sampean? Sik gandrung ya gandrung tak uruse ngawine mo lho. Oh ya ngawine piye? Ngawine pundi, Mbak? Kula. Nggih. Aku rung ngerti lho iki. Aku isin lho Mas, tak sebutin ning kene iki, Mas. Ya isin mbok mulih. Nek isin tek kono kanca-kancane lho, pro Lah niku penonton. lho. Macam le Dang, dicedhaki penonton. penonton. Dicedhaki penonton. Ayo, Sampe tungono mik, Ki Dok. tanggamu kabeh lho iki. Heeh, tungono Nggih. mik. Nggih. Kula saking pundi, Pak? Lah niku lho, niku kula keng nggon. Gak. Saya nyewobet sewakeh ngono iso. Jajal, Aku engko turu sawanen konoan piye? Aku nek wong lanang, ora tak percaya aku. Bu, Mbak Yovika damene pundi, Bu? Ah, niku lho. Rusuh Malah penonton kene sampun rusuh. apes dan Penonton kene kali kula. rusuh. Mas Dalang. Iya. Sik. Apa? Sik nun sewu. Apa? Panjenengan nek Mas daerah kuwi, Mas. Anak enten. Griwut ora? Apa kuwi? Lho lah, daleme pundi lho, Pak? Itu jeneng dusun, Paturahan. Kula jenengan paringi fotone mawon, Pak. Lho lha niku teng map mawon pun muncul gambare kok nek jenengan ketik bawuk ngoten. Ya, wi lho. Gak. Nah, Ra mentolo ya. gak mentolo aku. Tapi penting aja dusune aja desane. Sing penting menurutmu wajahnya Mbak Yovika cantik mboten? Nah, menurut saya nggih penting niku lah Mbak Yovika ini sementing nggih daerah niku ngono, Pak. Oh daerah piye? Lah jenengan pun dugi mriki mbok pinarak nggen kula. Berarti Bawuk. lek kula kan nun sewu Banyuwangi ini kan kula Purworejo. Oh nggih. Jenengan desa kula kan nggih Purworejo. Nggih. Jenengan desane Sukawiyono. Sukawiyono dusune. Bawuk. Oh, tenan to. Nggih, nggih. Benar Nggih, toh. Mbak. Kapan-kapan kula lek mriko pas ora enek wong mawon lah. Lho lah kok masalah ngoten? Dolan ning sing tuwekmu lho. Lha mosok jenenge desa Mbah Wuk. Niku wis jaman riyin Mas, patrah wonten. Nggih, ket dereng lahir pun bawuk ngoten ujuk-ujuk ya. Nggih, heeh. Gak aku mau bulan baleni. Piye Mbak Yovika piye bagaimana menurut Anda Mas Semble? Niki nuwun sewu Ah, ah. lah. Niki Mbak Yovika nyontewu tanganipun. Wadah lagi lah. Ilmuku Pripun? wis, ilmuku. Tangane napa? Tenan Mas. Tangane nyapa? Sinden sitok iki nuwun sewu. Iki dirabi iso.
Ning yo iso kabeh wong wedok dirabi iso. iya kenek dirabi ning minuse sitok Mas. Oh. Lek bocah tangan-tanganane koyo ngeten iki tenan Mas. Nyapa? Iki masak sembarang iki gampang mecane lemper. Lah kok saged iki lho Mas. Iki tangane wong wedok apa petinju? Iki gak kena dirabi Mas. Niki angel, niki kon masak olah-olah angel Mas. Lho malah perkasa to, tangane gede penak to. Beda Mas kali tangane Jajal tangane dicek-cek. Tangane. Oh. Lah iki gila. Oke. Iki tangane cilik. Heeh. Bocah ayu. Heeh. Iki kena dirabi Mas. Kok iso? Iki kena dirabi masalahe dirijine dawa-dawa masak sembarang enak. Minuse sitok Minusnya apa? kenyih. Kok iso kenyih? Lah Mas, lah drijiku lho ya dawa-dawa lentik-lentik kok iso. Iki drijimu ra dawa kedawan. Lah pancen ya wonge dawa gede dawa lho Mas. Sik iki tak cek sitok-sitok Mbak. Sitok aja jajal kono, lerek bar Sinta. Ayo, diterawang. Ayo. Iki masak sembarang enak. Masak sembarang enak. Bocahe Heeh. cereweto ning mendidik. Mendidik, Minuse sitok. Lho, cek enek minuse. Iki nek Minusnya apa? gampang sambat. Delok ning story ning WhatsApp. Napa suambat terus. Sambat tok. Terus nek nglerek kono ne. Niki Nehanehi kuwi. Wow. Lah, gila. Heeh. Iki mijete penak Mas. Sumpah. Ini Iki kan. tak sampe tok mijete penak. Ngono umpe tak to. Iki dolan brengose kan enek apa lambene iki enek brengose tipis-tipis. Tipis. Iki nyoto-nyoto sitok Mas iki. Apa? Iki kena dirapine sayang. Sayangnya apa? Iki pecinta kucing. Lho, ya apik to. Sing lanang gampang ditinggal Mas, senengane ngambungi kucing. Malah penting nih kucingnya ya. Penting kucing. Ya kana. Mbak Renjel. Ayo piye kuwi? Oh, iya. Iki bakat Mas. Bakat apa? Rabio iki. Lho, nyapa kok rabi kuwi? Iki sembarang nyapu resik. Weh, ya apik no, positif no. Positif nyapu resik, Wah, seneng. masak enak, Jos. gati karo wong lanang. Heeh. Minuse sitok. Kok jenek minuse to? Nek turu gampang ngowoh. Kaya tahu-tahuan nek sing pojok ke. Entek iki kan. Lho piye Eh, bubar ya kabeh ngono. dicek tangane ya dicek kabeh to. Pangapunten Ibu. Nuwun sewu. Iki ya tangane. Wis, cocok. Sik kok dilumen to ngeceke. Aku Wong sithik liyane lho. suwi-suwi kok nggur ngene tok. Sithik lak kemarin kon dugi kula langsung. Piye wi? Upama piye? Iki sembarang penak, masak enak, sembarang enak mboten kenyek nriman. Oh. Ning sitok pegawean sing disenengi. Apa kuwi? Mandor tebu, Bu. Tangane gede-gede. Iso mandor tebu. Kan. Niki Mbak Yovika, Nggih. Mas Semble. Dalam. Sampeyan mau Mas Semble tak pasang ning karo Yovika mau? ya mau no Mas. Nek Mbak Yovika tak pasang ning karo Mas Semble mau? Mboten mau. Loh. Syukur kowe. Maune mboten Mbak Susi mau, Mbak. Emah aku emah. Penyebabnya apa Mbak Yovika kok mau dipasang ning cemple iki? Ya, terawangan Penyebabnya aku. apa? Ayo, iso terawangan aku. Aku Penyebabnya apa? Mbak Yovika kok Nggih. mau? Senengane tangane kancane diremeti gak suka. Terus. ora. Lah biasane nek sinden niku kan gandengane dalang to Mas. Sinden gandengane dalang terus. Nek dagelan ya karo dagelan no. Dagelan karo dagelan nek sinden karo Dalang. tak pasang nih Mas Semble. Mau aku mau gandeng karo sapa dagelan sapa aku mondol, mau. Loh, iki ada bintang tamu lagi Bintang loh. tamu satu lagi. Loh, Sinten? Happy Asmara. Loh. Mbak Happy Asmara. Happy Asmara itu ya Moga sepotnya penyanyi yang melejit. Disepoti sing Sepoti ora san, sepoti Happy Asmara nek menurutmu sepoti musiknya apa? Ya musiknya ya ndak rock, ndak musik sing viral saiki to, Mas. Apa? Kicau. Happy Asmara kok kita mania. Mars PKK. Aman dan bahagia keluarga berencana gula. Itulah tandanya murid berprestasi. Ora. Bukan aku ini. Apa sih kuwi buah yang manis kuwi? Ya. Ora. Asek kepengin spote Happy Asmara apa? Happy Asmara. Spote Happy Asmara serampat mawon. Iya. Iki ketok to sesuai Happy Asmara serampat. Sejak kapan Happy Asmara nyerampat? Sejak malam ini kok. Monggo Mbak Happy Asmara. Monggo. Ha itu Duk dipasangnya Mas Cemple to, Duk. Nggih, no. Ayo. Monggo, tulindak. Yuk. Serampat tak tulindak. Ben. Mbak Emi ramu. Mangan ae sempulan. Lan. Happy. Ini Happy Asmara ya. Ada no. Spesial hari ini kok. Mosok serampat.
jalan untuk Mbak Eti Asmara. Kasih jalan. Prit. Tenang ya, Mbak Eti Asmara. Kalau saya para tenan iki, Mas. Saya yakin. Mati. Happy. Yo. Masya Allah. Lah, jalan. Lah, happy. Happy. Paul happy. Matur nuwun. Sik, Mas Emle. Happy Asmara. Sik. Ketoke ada miskomunikasi. Sik, Mas. Jare panitia ngomongi aku Happy Asmara kok sing teko kok jurang grawah iki lho. Mboten kok jurang grawam nuwun sewu Mas. Lek kula kaget tak kira nek Mbak Eti Asmara. Lah jebul kok enek sinden wanita Rai Genset. Masya Allah. Halah. Nesu. Nyapa to nesu? Ya nesu lho. Lek. Kok iso lek iki lho. Iki lanang apa wedok? Nuwun sewu. Sugeng dalu. Iya. Wong yo ketoke kaya ngene lho Mas, kok yo diceluk lek lho ya. Iya. Celuk apa su? Lek op. Bakal ngene celuk pripun? Kalau kan nyeluk su ke lho. Boten nesu. Celuk pripun, Budhe? Nggih. Paringan asma sinten, Budhe? Kula. Nggih. Kula paringi asma samiran. Sesamiran. Sinten Budhe? Paringan asma sinten, Budhe? Ora sangguku. Nggih, Dik. Nami kula Tumpuk, Mas. Tumpuk. Tumpuki nama lengkape tumpuk undung ya. Nggih mboten to, Mas. Boten Sinten? nggih. Paringan asma lengkap. Tumpuk Eli Yusfia. Tumpuk. Rupane kaya genser kaya jenenge apik ya. Tumpuk Eli Yusfia. Asline jenenge Nomah Ali Yusuf. Jeneng asli sapa? Ali Yusuf. Ala iki muden brebek kowe. Aku den. Mas apa? Mosok moden ki. Golek rombongan liya lho Mas aku. Lah kok batinku. Kula Pak Mudin. Lah kok bareng Mudin kok nggih gelungan. Apa ya ora oleh to, Mas? Ora oleh. Ora apa-apa Ora apa-apa ya. Sesuk nggih helm ya. Nyambut gawe kok ya yo. Yu. Dalem Ten mriki wong bidal jam pinten? songo to. 9:30, Mas. 9:30. Nggih. Kok cepet men numpak apa? Kula Nggih. numpak traktor. Becak ya suwen to, Mas. Traktor, Mas. Jane sing cepetne numpak santet. Belis. Oh, ya dicocokne to karo profesine. Aku wedi Mas nek karo wong etanane ya ngono, Mas. Nyapa wong Banyuwangi to? Santet. Aku malah wedi karo sampean. Alon-alon Mas nak nyelok mataku, Mas. Aku wedi mak. Lak sikut lho Nek. Mas Cempleng, delok Mas lek kemu ayu delok sanggulane lek enek jerabut-jerabut iku ya apa Mas? Ya ampun. Lah kok iso ditumpuki sekem. Tak kei keterangan, Mas. Nyapa? Ngenean ki nek arek njrawut-njrawute ora serem, Mas. Loh, kok Mas ora ya? Sembarang nek arek njrawut-njrawute ora serem ya. Lho, seksine enek lho. Kuwi ya apa jane? Bathuk. Oh iya bathuk. Bathuk nggih. Kono ya nek bathukane ya. Nuwun sewu niki kula kan angsal informasi saking Mas Dalang Akbar. Nggih. Jenengan niku leres to lek ten griya niku dados mudin. Aja banter-banter to, Mas. Aja banter-banter. Tenan ora niku? Nggih. Lelek mau tinggal tanggapan ngene iku umpama tanggamu sekarat ngenteni mudin piye?
Heeh, momo tanggamu wis kejet-kejet arep sakaratul maut ngono ki terus kowe duwe tanggapan ngono ki tanggung jawabmu piye yo? Tak hubungi dhisik ta ya. Dihubungi dhisik. Dihubungi dhisik piye? Ngene. Aku arep nang Gandri ora usah budal dhisik ngono Mas. Mau mbok konokne. Dikuat-kuatne sik. Dikuat-kuatne sik. Nek kadang wis sakaratul maut iki. Sakaratul. Sakaratul. Latung wapuk. Iki nun sewu niki untung omahe adoh Aku wedi aku. Aku nene wong matane mlilik wedi aku jan. Aja melilik-melilik to. Iki mau nak wis tak kandhani to. Yo tumpuk Mbak Yovika kali macam le. Mbak Yovika iki mau pasangane nek sinden kuwi ndi karo dalang. Nek dagelan karo dagelan. Sampean tak pasangne yo tumpuk gelem ora? Alah langsung kena titanus kancane. Mas. Tapi nak karo aku ki gak resiko Mas. Lah aku wis ra iso meteng lho Mas. Aku wedi ku sitok lek sesuk sawaya-waya mok talkin. Yo aja to Mas. Sesuk ben awet urip ngono Mas. Ben awet urip. Modele ngake seger waras. Mas Emle, dalam iki sinden sitok ya kok guyu. iki ben dimanfaatkan ya. Dimanfaatkan ngene ya. Ya gitu mbal ae lek dimanfaatkan. Ora ngono, wong papat to ki, tumpuk, Yovika, Cemple. Ya to, tetak manfaatkan. Wong telu iki nek iso ketoprakan. Ya to. Lakone sing nentokne aku, Sri Tanjung Sido Paksa. Lah Mas, ya aku ora tau toprak Mas. Lho, ya ditoprakne. Sri Tanjungnya sinten? Mosok iki dadi Sri Tanjung? Lah ya serigala iki. Nek kok iki arep kok dadi Sri Tanjung? Serigala nyatek cengelmu iki. Apa ya nek iki nemen nek iki nemen yo nesuwa. Sing dene kadane serigala. Kaya ngene, wis ketana wasu, ayu kaya ngene, Dak. Serigala lho. Seto. Sri Tanjunge yo Yovika. Sri Tanjunge. Nah, Wah, iya. Kula Sri Tanjung. Sido paksane kula. Aku no. Oh kan pasangan ingsun. Lah Lah niki yu tumpuk dados napa? Iki Sila Hadikromo. Sila Hadi Kromo. Prabu Sila Hadikromo. mau gampang gringgingen aku lek sila. Selonjor ora iso to. Itu nama. Kok Nama ratu. Mas, Sila Hadi Kromo niku piyantune gagah, gede dhuwur lho Mas. Lah iki pra yo wis pantes to. Alah, wong sak beton kok iso. ngomong apa? Ngomong apa, Men? Men ngomong apa, Sampean ki lho ngguan. Ngomong apa? Sampean Ngomong apa, Sampeyan ngomong apa sing apik? Aku wong Banyuwangi lho, Ngomong apa? Sampean lho ganteng, Mas. Malah guyu, diomongi malah guyu. Sapa sing guyu? Lah ki mau. Mringi sing guyu. Itu Mas Semple Sila Hadikromo. Sila Hadikromo. Yovika Tanjung, aku Sido Paksa, tumpuk. Dadi macan. Kan yang ngerek dengkulmu kuwi. Ora, dadi pembantu. Korah-korah Mas ya. Ya ambane Sri Tanjung. Korah-korah, umbah-umbah. Ambane Sri Tanjung. Krungu ora? Sampeyan kula. Ambane Sri Tanjung. Rewange Sri Tanjung. Dadi Ndak Ndara Putri ngono. Ya no. Ya. Nek menet aku lho ya engko. Ndi aja. Mosok iki nyapa jane iso urung main tok. jarang lho Mas ngeten iki Mas. Sri Tanjung kok duwe mban rupane kaya otrok-otrok iki. Tok-tok nang nggih bakul le. Iki berarti adegan pertama Adegan pertama nggih, Sri Tanjung kaadep emban. kemban. Mantu Intine Sri Tanjung kangen karo bojone mergo ditinggal. ditinggal karo Aryo Suman. Omong-omongan karo embanmu, ya toh? Karo embanmu engko teko Sila Hadikromo. Sila Hadikromo Wis. teko ngomongne. Wis yo ndang ngomong-ngomongan ngono yo, ndang ngomong-ngomongan. Lho. Ndang ngomong. Ya karo kowe kok. Karo Karo kowe. kowe. Kali Mbak. nggih. Wis siap tumpuk Nggih. menjadi ibu ban. Ibu Mban kosok. Lah yo, heeh. Terus Yovika sudah siap? Insyaallah. Yo, langsung ketoprak yo. Tuduk. Iki ngalise. Rondap kene. Lah aku lebih pikir sebeng kok Mas. Ya. Tok. Ya. Biongban. Olahane. Rada nyaket mriki to Biongban. Nggih, wonten dawuh Ndara Putri. Sajake jenengan niku kok praupane kit injing mau kok susah mawon. Napa sing dipikir wong asal kula ladi prasa kula nggih pun sae. Kabeh ya wis tak umbahne lho Mas. Kok iso Mas iki omongan karo sapa? Anu iki lho. Wombane mripate PC. Aku ora dapuk. Aku Wedok cek Mas. cek ning jero tobong aku. Jenengan niku Iki adegane mban karo Sri Tanjung. Sri Tanjung ki wedok. Ngerti apa ora?
Kok gregeten aku musuh mban sitok iki. Kok golek umban kene. Kuping sing dibungai kuping kok kayak bathuk lho. Alah engko kene kok nak milih dhewe to, Mas. Oh iya. Ayo terus. Nggih kados pundi Ndara Putri? Ayo ngono lho. Piyambak. Ayu-ayu. Nggih, wonten dawuh Ndara Putri. Ban iso beker. Atiku sedih Piyambak. Alah mboten sedih-sedih jaman sakmenika niku nak sedih niku terus stroke Mas. Mbak anu Ndara Putri. Piye to kok kami sontol nae? Lho aku lho kadang ya Mbak, kadang ya Ndara Putri. Biyong. Dalem. Wis sawetara suwe. Suwe. Hah? Suwe pirang tahun to, Mak? Kok iso mak lho. Ndara Putri kok iso mak lho. Nggih Ndara Putri. Oh lagi lho. Oh iya. Aku kapan? Hei. Sik bar iki. Pripun Ndara Putri? Sawi Wis sawetara suwe. Nggih. Garwa kinasih Kakang Mas Sida Paksa. Durung kondur-kondur Biyong. Nggih, wong kula siyen niku nggih ngoten Ndara Putri, wong jenenge manten anyar iki nek ditinggalno ya semak degedeg ser ngono Mas. Anu Mbak, Ndara Putri kok iso. Pak Sutradara, aku kapan? Ya bar iki. Sik, wis somben. Lho kok sesumben lho. Nggih. Durung kondur-kondur ngemban dawuh Nggih, sinuwun. dirantos mawon, Sinuwun, ndedonga mawon kalian Aku Gusti. tak ngomong dhisik to, Mbak. Umbane bacokane lho kowe omong ae. Ya mbok role sik. Kowe ro ketoprak-prak ya. Senenono Mas. Senenono Mas. Kowe iki rong metu kok iso kok melek emosi lho. Aku penonton jaba Mas, aku mendem kok Mas. Marai ketoprak ndang bujang. Kela urung metu kok iso wis nesu lho. Nggih, pripun Ndara Putri? Gregeten aku romban. Nggih. Iya. Sawetara suwe. Kakang Mas Sida Paksa durung kondur-kondur Biyongban. Ngaten. Ngemban dawuh sinuwun Prabu Silahadi Krama. Ngupati tumbaling Kayugong susu angin. praja. Ngupati tumbaling praja. Kayak nyapa ta penonton kok bengak-bengok. Tumbale praja kayugung susuwe angin. Nggih, pripun? Tumbale praja apa to? Ayo. Tumbaling alah dadi konsentrasiku ilang. Apa? Ayo tumbale praja. Mas. Emas telung plengkung, gumbala telung gelung. Nggih. Aku wis kapang banget lho Biyongban. Prantane Silahadi Krama truk. Assalamualaikum. Hehehe. Niki daleme Sri Tanjung nggih. Nggih. Niki nuwun sewu jenengan dereng asok mekar. Sik Mas. Silahadi Krama asok mekar. Sik ki kok iso nggawa tas ki sutradarane sapa? Aku. Sutar sapa to nyamur? Sutradara. Sing anu lakone lho Mas. Aku. Lho iki lho kok Aku nggawa tas. Silahadi Krama. Oh tak kira petugas MBG. Silahadi Krama nggo rangsel. Ratu ta aku. Zaman semono jek kecukupan Oh, kabeh. Ceritane piye aku piye aku? Aku piye aku? Silahadi Krama ngeser karo Tanjung ngono. Ngisir karo Tanjung. Heeh, pengen ngruda paripursa Tanjung. Oh. Heeh, Tang. Heeh. Wedeh jegok barang kok. Sinuwun. Sri Tanjung. Wonten dawuh menapa kok ora dateng kaputren mriki Sinuwun? Kali dinane iki Tanjung. Nyuwun sewu ndelok rupane kaya celengan suarane ya apik to. Sapa meneh celengan? Lu kon meng Mas. Diam. Wedeh iya. Lagi lho, tenanan iki Silahadi Krama. Sri Tanjung. Inggih Sinuwun. Kene lho nggone iso. Tanjung. Ing dinane iki. Ah. Aku arep paloko karo kowe Tanjung. Perkarane opo Tanjung? Amit. Nek omong alon-alon kok kentekan napas lho. Lah piye ta? Yo Tanjung aku ngono. Tanjung. Amit-amit jebeng bayi. Sri Tanjung. Dikebuk wetenge. Inggih Sinuwun. Apa ora ngerti rasa sing dak rasake Tanjung? Boten. Aku kangen karo sliramu Tanjung. Ndara Putri pun keguh nggih. Omong e. Sopo? Amben. Sapa jenenge? Amban kok amben iki lho. Amben iki ngebruk iki kowe iki kok iso Lali.
Mban, ayo Byung Ban. Yung Ban. Mban ngamben. Tanjung, Iya. kuwi rasah ngarep-ngarep Sida Paksa Tanjung. Ora usah demek. Ampun, Ngene kan ndoro pinten ndoro ini. Kakang Patih Sida Paksa ing kalengan dinan iki mati ana ing satengahing wana. Mun percaya. Mung perkarane mati kenapa kowe? Hah? Golek susuwe angin. Susu angin. Goleki Mas telung pelengkung gumbul telung gelung. Kupati emas 3 plengkung gumbala putih 7 gelung ora kinasilan. Ning aneh Tanjung Kakang Sida Paksa mati oning. Ora usah nangis. Wong ora nangis elek, nangis meneh mentera karo-karuan. Kowe Mban kok nesis lagi kromo kok ora sama. Kelengitan. Nyuwun sewu. Ora ngerti aku sapa. Sopo wong karo awake dhewe kok lali dedak. Prabu Sila Oh nggih sik nggih. Macem aduh. Sik to. Jaran dawuh pangandika Gusti. Sejaran. Pangapunten. Oh nggih pangapunten. Tanjung Nggih sinuwun. sing wis mati ben mati Tanjung. Mboten, kula mboten pitados kalian panjenengan. Kowe Mboten tak sah bojo percaya. tak molekne ana ing kratonku. Mboten Ana ing kraton Pocimki. Apa kratone jenenge? Blah, kowe. Pusingki. Sinduraharja. Manut to. Yovika. Tanjung. Tanjung kok yo. Manut. Tanjung. He. Kowe ayu. Mboten saleh niki kali kula mawon. Biongban. Alah gumoh suwe-suwe yo gak kok sok. Emang ngono aku Biongban. Iya tak ewangi. Kowe sing ngalang-alang. Putri Biongban. Kowe arep ngalang-alang. Kowe kok iso medun. Wis aku ora ketoprakan aku. Sini. Tanjung. Manut Tanjung. Mboten sinuwun. Tresnaku ora ana liya mung karo kowe Tanjung. Jenengan mriki Ndara Putri. Biongban. Mboten Emang saksa. ngono aku Biongban. Aku wedi Mboten saksa. Biongban. Tanjung. Tok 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 tok. Tanjung. Manut to Tanjung. Wis Tanjung. Manut Tanjung. Iki ketoprak duduk KDRT. Ya nyeriweti ana wong gandrung, mikir ora. Mikir ora. Wani yo. Kale ora. Sawangane kok kaya wedok-wedok dhewe. Lanang-lanang kok dhewe. Lanang-lanang dhewe. Lanang. Apa lho. Tanjung. Manut ora? Biongban, tulung ngono aku. Manut ora Tanjung. Wah, klakon leno pakaianmu. Wes, tutup ler. Rek. Ya digane apa bar iki? Sing lagi Rama petuk. Upin-ipin. Sida paksa sikut. Betul sido. Sida paksa mulih. Lah ya iki mesti latar belakangnya apa pantai apa tak kereki lho. Ya latar belakang ya clear putih iki ora apa-apa. Clear putih langsung mawon nggih. Ya wis. Yo petuk aku to. Ya teluk. Tak. Biongban. Wis kono wis. Kowe iki ngalih, sak genti adegan. Tanjung, parah Tanjung. Sinuwun. Nitik saking lekering Madana Jaiting Nitra kang sarta tepung ing Wimbo. Dapuk apa? Sida paksa. Ngadeg. Ya, cik. Nyapo? Lho kan Sida paksa pati lungguh no. Ya petuk ya adegane kene kono iki ketutupan sabang ora ketok. Oh iya. Nggih, Mas. Kene lho. Ketoprake nang kene ya. Kene ya. Kuwi nyapo melok-melok aso. Ketoprak. Kowe iki ora melok clear. Wis ora melok clear iso. Lah aku melok ngerek Mas. Ngerek mangsamu. Oh iya. Ngereki pitik ngene-ngene. Kene sik. Kene sik wonten dawuh sinuwun Prabu Siladi Krama. Ora usah kesusu nyenggol tremo sengguling kok. Kakang Sida Paksa. Kados pundi sinuwun? Dinan iki katiwasan Kakang. Oh. Ketewasan enten apa? Garwa panjenengan Kakang Patih Sida Paksa. Nggih. Putri Sir Tanjung gonjak kalih kula. Tumtak tentang. Lah ya ngene lho. Tumtak. Kok wani-waninipun garwa kula Sri Tanjung ngruda paripaksa panjenengan? Piyambake ngendikan yen to pun boten tresna kalih panjenengan Kakang Patih.
Kula kan lak malu. Sebagai pria saya kan izin. Ya, masa ketoprak. Alah biasane ra duwe isin kok Menengah. Tak tua pok ngadikan ngono. Tuh apuk cangkemku dhewe engko. Sinuwun, menapa atur panjenengan saged kula ugemi? Kok Kakang. Sumpah lara percaya tekono wong-wong lho. Sri Tanjung wanuh wani laku sedeng bergonjak panjenengan? Selera percaya sudah ndelok YouTube. Wis ndelok YouTube barang. Kakang, Kados pundi? aku yen to duwe bojo kaya ngono, peluhe becik tak pateni. Kok kula pren. Pedhok karo Sri Tanjung. Tanjung, Nak, mboten ngriki mboten sah disauri. Wong omahe kene kok ya. Ya, nggih ta. Si Daud dipeksane teng mriki napa teng mriki? Teng mriki, ayo we. kuwi modene dapuk ya to. Lah aku ya Tanjung, Biongban, kaya suarane Kang Masku, Biongban. Cerita pada malam hari ini, Sito Pakso bertemu Sri Tanjung. Bagaimana kelanjutannya? Saksikanlah TKP. Tanjung. iki Mas. Wo Sito Pakso ini mripate ya Mamula to. Ganteng-ganteng nak ngur nyawang debok kae malih metu ya lali. Kang Mas itu paksa. Acu tak acu, sing lanang acu tak acu. Kang Mas. Iya. Ekspresinya kurang ngono. Aku pamang Kakang Pati Sito Pakso. Kakang Pati itu paksa. Oh ya. Ngono lho. Resmu. Awas. Ayo jajal, balenono. Aku ku terus oyakan terus lho ya. Terus oyakan terus yo. Kang Mas Pati itu paksa. Karo gocelono. Kang Mas Pati. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu ndoro kakung mboten sah dhuwur-dhuwur. Ampune ra enak. Apik lho sampe lek ngrol ketoprak sumpah koyo Joko Klendeng. Tanjung. Arep muni tampah ke situ. Temuni kangelan. Kabar sumebar pawarta-warata. Lungguh kene, Cahayu. Oh alah aku ngalih neh. Awar aku kene lho wong elek-elek awar wong elek. Kurane aku kowe najis. Aku edoke aku dadi abdi wis, aku ndapuk abdi. Ya sing ngerek ya genten lungguh to, ngerek kelir. Tanjung, Nggih Kang Mas. dina iki aku nampa palaporan. Menapa menika? Perkara kurban. Toprak kurban. Aku nampa palaporan apa bener jeneng Sira Tanjung wanuh-wani tumindak bandrek Cina bidang selingkuh karo wong lanang liya. Boten Kang Mas, menika namung tetembungan ingkang ngayawara kemawon. Wah, apik tenan iki. Nggih mboten Ndoro. Niku Vietnam niku. Fitnah. Fitnah kok Vietnam lho. Iya, kuwi lho sing dudu-dudu lho. Apa kena tak ugemi tembungmu? Mergo kabar iki wis sumebar. Akeh wong sing padha ngrungokke jare Tanjung wis wani selingkuh karo wong lanang liya. Boten Kang Mas. Kula menika namung tresna kaliyan panjenengan. Abang kandakno abang putih, kandakno putih. Saestu Kang Mas, kula boten tumindak sedeng dhateng panjenengan. Nggih Ndoro kakung seksine kula. Iki gak sangge seksi iki melok-melok rono kok mengko. Aku ge seksi naib aku. Seksine piye, Byung Ban? Mboten saestu Ndoro putri niku sing ngemong kula. Terus mboten enten sing bergonjuk niku mboten wonten. Bergonjak? Lah mboten wonten. Dadi Dara putrimu iki ora direngkuh karo wong lanang liya? Mboten niku tulus. Tulus ngene. Tresna saestu kali jenengan. Apa ya? Nggih, ora sak guzu sida paksa guzu ya apa nesu kok guzu. Nanging iki wis kabar iki wis sumebar. Ketawas kabar sumebar tok. Gelem ora gelem kowe kudu nampa pidana jumbuh kelawan keluputanmu. Mboten Kang Mas, kula mboten nate tumindak sedeng dhateng panjenengan. Apa tenan? Kula mboten nate selingkuh dhateng panjenengan lho Kang Mas. Apa tenan? Saestu niku Ndoro. Saestu. Kula ngengoten Kang Mas cempleng.
panjenengan menawi boten percaya pitados kalian kula saged nyuwun pirsa kalian emban menika. Emban tumpuk. Dendam. Apa bener darahmu selingkuh? Mboten. Nek kowe selingkuh ora? Mboten saestu Kang Mas Cempreng kula. Sopo? Wani. Nek dugang-dugang tenane aku guweting. Kacek 50 lho kok iso mbok dugangi. Ngono nesu. Alah nesu. Alah nesu. Aja nesu coba iki. Sampeyan. Iki serius. Ya. Tenang merah. Tanjung truk. Nggih Kang Mas. Haup. Hukum kang gumathok ana ing negara kene sapa wae kang wis kawanguran dening kawula akeh wani nindakake laku bedang utawa bandret Cina pidana pati kang dadi tebusane. Aku tetep ora percaya karo kandhamu mau senadyan kowe matur bloko suto blak kotang terus terang. Mboten Kang Mas. Kula mboten nate tumindak sedhe. Kowe mung kandheri kandha iya kok ora? Mboten pinedah dada kula. Heeh. Sinapa jantung kula. Heeh. Nang panjenengan ingkang kawula tresnani Kang Mas. Beksa sida beksa. Kowe kudu gelem tak pateni. Paukuman negara kudu kaya mangkono. Ora entuk dinyang. Mboten Kang Mas. Piye iki piye? Jenengan iki to. Mamula Sutradara nak wangel. Heeh. Kowe kudu tetep tak pateni. Kowe sadurunge tak pateni melih ngopo, Tanjung? Pun pasrah mawon Ndara Putri. Kapejahono kula kemawon Kang Mas. Iya. Nanging Heeh. kula badhe meling dhateng panjenengan. Heeh, melih ngopo? Menawi reh kula menika anggondo amis. Heeh. Ateges kula menika sampun tumindak sedeng dhateng panjenengan Kang Mas. Banjur Ananging menawi reh kula menika mboten anggondo amis. iya. Ateges anggondo aro. Heeh. Kula mboten tumindak sedeng dhateng panjenengan. Tak ugemi sing dadi tembungmu mati tina iki Tanjung. Arep belani kowe. Arep belani kowe. Kok pentelang-pentelang arep belani? Nyulek mataku tenan lho kok. Mati pisan dening aku. Mas. Sida peksa mriki Mas. Sampean niku Wong ngisore roh mati, si ngisore urung mati. Bayo Gusti Allah nyuwun ngapura. Gaya, wis tuwek rambutnya disemir. Mati gletak, Lihat gletak. mati. Din. Sudah paksa. Piye? Sampai ini wong lanang ra tanggung jawab. Kok iso ora tanggung jawab? Bojomu mau pateni, mban mau pateni. Loh, lah njur arep ngopo? Aku sebagai pimpinan ketoprak. Aku ora trimo. Lek pemainku mati, dhuwit ku arep tak bayar ni sapa? Loh, Sido paksa kurang ajar. lah nek ora terima arep ngopo kowe? Maju dilari iki. Lho, ora usah maju karepmu piye? Loh, kowe sido paksa kelakuan ngono, mati pisan. Aduh. Nyapa tukang rebab lirik. Piye, ngejak apa? Jalan pateni pisan mau piye? Loh. Mban mati. Sri Tanjung mati. Dalangi mati. Ayo bar ya. Bar. Bayaran buka. Wis mbok buyarne piye wayangane mbok buyarne? Turu. Mati. Ben ngomong. Ngomong. Ora trimo pisan. Ora trimo ngati kok. Sampeyan ora trimo. Urung masih, urung dikapak-kapakne kok wis mati lho jamane lho piye lho. Ya nek wis tak kapak-kapakne ngono. Wis siap, Bro. Adek kok ya.
Berarti iki mau ceritane ngono kuwi. Dengar. Kira kaya ngene iki lho piye iki? Wis benakne ora kok sing usah. apik. Dibenakne sing apik. Anak ndi yo? Nggih, nggih. Masya Allah. Tenan kok. Ora tekan aku sapa ngono. Iki cara wedokno awean tenan. Iya, Mas. Yo tumbuk. Dalam. Yo tumbuk aroma semple. Iki Tinggone blangkone kae sing. Ayo, kae kanggo blangkon. Ambune. Jimat lho kuwi, heeh, masaku wae. Nah, ngono. Diselingi tembang ya. Nggih. Napa niki tembang? Ngaturake pamundutan. Iki ada tembang kangen karo podang kuning milih. Ayo, di antara. Enten tembang kangen podang kuning milih napa jenengan? Ayo. Gadis Kalimantan. Oh, gak. Kok iso meleset. Monggo. Anu mawon nggih, anu tembang kangen. Oke, tembang kangen. Heeh, mumpung sepelok. Langsung mawon dadekne ya Mas Emple. Nggih, monggo. Jogeti karo Yu Tumpuk. Nggih, siap. Langsung buka saka tenor ning dilanggapne luwih dhisik. Heeh. sik Mas. Apa? Iki memang kudune iki gondone kok wangi ngono urung lho Mas. Gak gawe kuwi Gak gawe kuwi, ya. ben sesuk ben nanggap neh. Iya. Gondone wangi ya to. Gedhe sing tanjung wangi. Terus besok Banyuwangi- aja zaman dijenengne Pangkur. Loh, Banyuwangi. Banyuwangi kok Ben iso. ngawur ae. Yo, dadekke langsung ya. Yo. Yo, Siap. Monggo. Yo. Cipo. Astaga. Yo. Wayah wengi udan krimis ra
Terima kasih Mbak Yovika. Yuk tumpuk bisa duduk dulu. Oh, ngaten. Istirahat. Nggih. Mas Emple, Dalem. pisan mana ya? Oke. Anu no, Mbak Seli, Mbak Rangel, Kang Sarto, Mbak Nehanehi. Ya. Oh, nggih. Seneng bareng. Berarti papat nggih. Heeh. Mbak sinten Charlie, Mbak Rachel, Kang Sarto, Mbak Nehanehi. dan Nehanehi. Berarti papat. Spotnya Kang sing Sarto. selindro kanca-kanca. Kang Sarto melok wi. Ya jumeneng. Ayo, Ya. spot itu. Ya. Oke. Ya. Yo, awon-awon ya deh. Oke. Oke. Waduh. Garape jan istimewa. Selamat malam Mbak Seli. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Neha. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Rangel. Nah, itu. Selamat malam Mas Akbar. Nah, iya. Mas Akbar, Dalem. kirang setunggal lho. Sopo? Lah Kang Sarto no. Sopo? Jarine sampean mung papat. Heeh. Mbak Seli, Mbak Seli. Mbak Rachel, Mbak Rangel, Mbak Neha. Kang Sarto, Mbak Nehanehi. Lah Kang Sarto ndi? Lho Kang Sarto itu kata hubung. Kata hubung dan Mbak Neha ngono. Oh lho. alah, Kang Sarto tenan. Monggo lagune napa Mas? Podang kuning langsung irama cara seragenan, Mas. Oh, Iya. blak-tak. Ayo no, terus mau tetembangan sing liyane disambung ning parut saka gara-gara ya, Mas. Oke. Heeh. Coba jogete dikompakne dipadake. Padake. Ya, dadeke podang kuning. Coba kaya ngapa? Dadeke, Cok. Ya. Hei! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Ayo ibu-ibu. Bersama ibu-ibu PKK. Hei!
Mas Cemle.